wegah aku. Aku wegah. Lah ngopo? Sandangan kaya ngono kok memengke aja emoh aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilo wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok Bagus Pati emoh aku. Piye kahanane? Aku kaya ngene iki piye? Ganti. Kaya Bagong dengkulmu mlocot. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Ya. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kalau nganggo patih jenengmu sapa? Seksenana. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean ki Candramawa ya. Lah iya.